Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'an wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata wal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para rawuh, para sedherek, alhamdulillah saat itu kula panjenengan sedaya nabi pinten-pinten kanugrahan paring nikmat rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami nempal ing majelis menika. Dumugi anggen kita sami sesarengan melaksanakan pengaosan menika saestu dipun caket dening Gusti Allah dados amal hasanah. Amin. Lan mugi-mugi anggen kita sami sesarengan ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita melaksanakan pengaosan lan monggo sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa inna minka ilman nafi'an wa dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' li rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal ali ya qaiman bila zawali ya badian bila misali falakal hamdu wal minnatu wassalamu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 8 baris kaping 7 saking inggil. Dados sampun dipun jelasaken saderengipun bilih ilmu ingkang wajib lan penting bagi setiap orang Islam. harus dipelajari oleh setiap orang Islam. Adapun nanti untuk kelengkapan-kelengkapan ini mungkin ada bagian individu, artinya buatan sesuatu yang Islam wajib. Jadi melajari fikih bisa pol-pole ini fardu kifayah. Pokoknya sebagian pun lihat apa ini sebagian pun cukup. Tapi yang paling mendasar untuk setiap orang harus tahu itu sebenarnya wonten tiga. Nomor setunggal, ilmu tentang tauhid, tentang keesaan Allah, kesempurnaan sifat-sifat Allah, lan sing pun disebut dengan kitab Aqidatul Awam. Niku wujud kitab kok saterusé niku. Termasuk malih yang berkaitan kali tauhid ya niku sa'air sunnah. Sa'air sunnah niku sedaya yang dipun lampahaken Rasulullah lan para sahabat, nggih, model keyakinan-keyakinan sing jelas-jelas itu dadi keyakinane Rasulullah lan para sahabat sing terkenal sakniki diwastani ahli sunnah wal jamaah niku. Napa pelajaran nggih sing ma ana alaihi wa ashabi niku. Sing nomor kalih sing kudu dipelajari ngene iku ilmu ati, ilmu sirri. Ilmu sirri teng mriki mboten kok sirri-sirri rahasiane Gusti Allah, mboten. Ilmu sirri teng mriki ilmu batin. Ilmu sing berkaitan kali lakune ati. Atiku iki gak ikhlas, ben ikhlas piye? Atiku iki niat, ben niate bener piye? Ati iki kok gak sabaran, ben sabar piye? Iku kudu dipelajari. Kita sangat ngamalan-ngamalan lahir sing terkait kali ngamal batin. Sawangsule ngamal batin itu terkait erat kali ngamal lahir sing karo-karone kedah ditrepi. Salah siji mboten ditrepi, mboten dadi. Tunggale enten wong ikhlas tapi ngamale ora tenanan, jenenge ora ikhlas. Utawa enten wong ngamal ya akeh tapi ora ikhlas, jenenge ora ngamal. Kudu karo-karo. Sing nomor telu niki wa amma ma yata'ayyan. Soal ilmu syariat. Wa amma ma napun utawi barang yata'ayyanu kang dadi fardhu ain apa ma. Min ilmi syariat, saking ilmu syariat iku, fakullu ma mongko sekabehane barang. Yata'ayyanu kang dadi fardhu ain alaika ing atase sira apa fardun. Fakullu ma mongko tae saben-saben barang yata'ayyanu kang dadi tertamtu, tegese dadi fardhu ain alaika ing atase sira apa fardun kewajiban, apa fardhu fi'lihi, apa fardhu fi'lihi, wajib nglakoni ing ma iku wajib dadi wajib alaika ing atase sira apa ma'rifatuhu ngawruhi ing ma. Segala pekerjaan yang diwajibkan untuk kamu, maka itu semua harus kamu ketahui ilmunya, cara penyelenggaraannya harus kamu ketahui, mana yang batal, mana yang tidak batal. Perlune lituaddiya supaya bisa nekani sapa sira hu ing ma, barang sing wajib mau bisa nekani hu ing ma, contone kat taharati, kaya dene sesuci, suci saka hadas piye carane, suci saka najis piye carane, hadas iku ana apa wae, najis iku modele apa wae, carane ngresiki piye, iku taharah. Wa sholati lan salat, salat iku sing wajib apa wae, carane salat piye, penyelenggaraane piye, lan sak paninggalane. Wa shaumi lan poso. Niku telu niku tok sing umum, sing umum jadi semua orang kewajiban seperti itu. Wa ammal hajju, wa ammal hajju, lan utawi haji, wa zakat lan zakat, wal jihad lan. Berjuang perang, wal jihad lan berjuang jogo agamane Allah iku fa in ta'ayyana, lek wis dadi fardhu ain alaika ing atase sira apa fardhuhu fardune, apa fardhuhu fardune haji, zakat lan jihad. Dadi fardhu ain iku piye to? Pancen wis kewajiban, nyata-nyata wis ana sangune lan ya wis daftar haji. Nek ibarat teng Indonesia wajib sampean mempelajari penyelenggaraan haji. Nek derek pemane isih urung duwe duit, urung duwe sangu, mempelajari ilmu haji niku dereng wajib. Jadi umpama sampean saniki mempelajari haji sebagai bocah teng pondok, wong loro arep budal haji iku dereng wajib. Tapi umpama enek kelonggaran waktu mempelajari haji mboten napa-napa. Tapi dereng wajib ain. Wajibnya wajib kifayah. Wajibnya wajib kifayah, maka dijagani lek wong takon. Zakat ngoten, lek urung sugih sing duwe bondo sanesop dereng wajib mempelajari zakat. Tapi lek kangge persiapan, soal aku sugih ben rasah takok-takok, kan iku siji malih persoalane. Wal jihadu lan berjuang. Wajah perlune litu adia supaya iso nekani sapa sira. Wajib mongko wajib, wajib mongko wajib alaika ing atase sira apa ilmuhu ngerteni ing haji, zakat lan jihad mau. Itu adia supaya bisa nekani sapa sira ing haji, zakat lan jihad. Wa illa lamun durung dadi fardhu ain, durung tertamtu wajibe, durung pasti kewajibane, nisbate zakat ya urung sugih, nisbate haji urung ana sangune lan ya urung daftar, nisbate perang ya ora ana musuhe. Aja kok golek-golek musuh. Nisbate perang jihad urung ana bahaya sing mengancam, lan kudu ngerti bahaya sing mengancam iku bentuke piye. Dene bahaya sing mengancam iku bentuke bentuk budaya, ya perangnya kudu budaya. Lah bahaya sing mengancam bentuk fisik, ya perangnya perang fisik. Nah niku perlune itu adwa ila lamun ora dadi fardhu ain ya fala mongko ora wajib. Wajib maksudnya ora dibebani. Nah, tapi bagi sing fardhu ain termasuk sing fardhu ain itu wong sing dadi wakil daerahe, wakil desane untuk mencari ilmu. Termasuk saya sampean sing bocah pondok niki wajib mempelajari semuanya. Mergo sampean klebu sing taifatun minhum liyatafaqahu fiddin teng ayat ini. Ini jadi fardu ain. Masih sama nurung arep haji, urung arep zakat, wajib ngerteni bab zakat. Mergo teng desa sampean, sampean arep dadi paran pitakonan. Oh. Nah, dadi lek wong sak desa ngono ora enek wong pinter blas, sampean sing dadi utusan utawa sing saumur sampean. Saiki sing saumur sampean kok gak enek sing mondok blas nang desa kono. Gak enek sing iso agama blas, malah nyagerno sing tuwa ae wis diklu-diklu. Kok saiki cah nom-nom blas sak desa kono gak enek sing belajar agama. Maksudnya belajar penyelenggaraan agama termasuk taharah, salat, poso, haji, zakat, dan jihad macem-macem, tauhid saliya-liyane, kok blas sak desa kono ora enek sing budal mondok niku sak desa-desa kabeh. Tapi lek enek sing makili, lah sing makili ngene iki jenenge dadi fardhu ain. Lah sing budal makili dadi fardhu ain itu ya ta'ayyanu. Ya ta'ayyanu itu ditunjuk lah benar. Kamu yang ditunjuk. Ternyata oleh keadaan situasi kamu yang memang harus berangkat. Entah karena memang kamu punya kepedulian, delalah wong tuamu yang pengen mondokno, delalah kamu juga untuk ngurus yang lain nggak bisa. Mergo fardu kifayah itu banyak, termasuk macul fardu kifayah, buka toko fardu kifayah, jadi dokter fardu kifayah, sampai jadi dukun bayi fardu kifayah. Fardu kifayah itu banyak. Bagi pelaku fardu kifayah itu namanya yata'ayyan. Satu-satunya dia yang bisa berangkat mondok untuk cari ilmu, maka menjadi fardu ain. Itu harus siap-siap semua, siap-siap semua. Fahada mongko utawi iki telung perkara ilmu. Lah, sing dibahas kok mek telu itu tadi, batas minimal yang harus diketahui oleh setiap orang Islam yang diberi kewajiban ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ora peduli iku petani, ora peduli iku pedagang, ora peduli iku sapa ae, pokok wong muslim. Faridatun ala kulli muslimin ini lho maksudnya. Itu yang ilmu telu ini. Nomor siji ilmu tauhid. Tauhid sing global, ijmali, berupa sifat 20 sak mustahile, sifatnya Nabi Rasul sak mustahile, sak jaise, terus memahami berita-berita alam gaib sing rukun iman ini lho, yu'minuna bil ghaibi, termasuk dino akhir, dino kiamat, swarga, neraka, sak macem-maceme itu harus diketahui semua, harus diketahui semua. Dan ini minimal, minimal tegese upama ora mau iki apal kabeh, ditakoki ngerti. Wane kowe kenal malaikat Izrail? Oh nggih, iku malaikat sing tukang njabut nyawa. Kowe kenal malaikat Jibril? Oh sinten? Jibril. Oh nggih, niku sing tukang nggawa wahyu. Meskipun ora apal tapi minimal upama ditakoki Jibril iku sapa, Raqib Atid iku sapa, Mungkar Nakir sapa, iso jawab. Semua orang Islam harus tahu. Enek malaikat Malik itu sapa, lek malaikat Ridwan sapa. Harus tahu. Kalau sampai itu nggak komplit, kurang. Kurang. Sebenarnya ngerti, ngerti, paham, diyakini adanya. Tuh, tauhid. Terus ilmu siri soal tawakal, sabar, ikhlas. Bangsa panunggalane. Yang nomor telu niki segala sesuatu yang wajib kamu lakukan, maka itu menjadi wajib mencari ilmu tentang itu. Nah, sebab itu engko pamane jadi lurah, karena nyatane sing kepothokan kejumungan ditunjuk, ditentukan jadi lurah itu awakmu, maka kamu wajib mencari tahu tentang apa yang diperintahkan Allah kepada lurah dan apa yang dilarang Allah oleh Allah yang dilakukan oleh lurah. Kudu ngerti wajibannya apa ya penyelenggaraan kepemimpinan menurut aturan Allah. Adil itu piye? Terus jenenge amanah itu piye? Seorang pemimpin harus adil, itu harus tahu. Kudu belajar. Mergo wis kepothokan deh jadi pemimpin. Itu. Bahane lek iki kudu urut sajane. Insyaallah lek upamane wong iku, nun sewu lah, sing jadi pedagang ngerti ilmu sirri, ngerti tatanane ati. Sing dadi petani ngerti rahasiane ati. Maksudnya lakune atiku kok ngene iki lah gak oleh. Kok metu hasude, metu iri dengkine, mergo iri dengki bisa di mana-mana. Termasuk pemane enek wong kepothokan, nuwun sewu, jadi pemimpin, benar omong jadi takmir masjid. Lho, pas jadi takmir masjid kok enek rasa iri, ana dengki, ana hubbud dunya, ana macam-macam. Itu kan juga harus diselesaikan. Pokoknya pas jadi pemimpin politik, pas jadi pemimpin organisasi, pas jadi pemimpin apa saja, itu kan mesti enek soal laku-laku hati sing sok ganggu. Itu harus diketahui juga. Nah, kalau tidak ya repot. Nah, tapi sing nomor telu itu harus ilmu syariat. Ilmu syariat itu apa sih? Ya, ilmu penyelenggaraan, ilmu tumandang. Ilmu tumandang itu ilmu syariat. Tumandangnya piye, sing oleh ditandangi apa, sing ora oleh ditandangi apa. Ya menyangkut. Tumandange sikil, tumandange tangan, tumandange mripat, tumandange irung, tumandange cangkem. Iku kudu ngerti sing oleh dilakoni apa, sing ora oleh apa. Semono uga ngelmu siri. Ngelmu siri niku tumandange ati. Niku yo kudu diperhatekne, kudu dipelajari, diketahui apa yang boleh dan apa yang tidak boleh. Dan fahadha mongko utawi iki ngelmu telu iku hadduma. Iku hadduma batese barang yalzamu kang wajib apa ma sapa alabdu kawula, yalzamu kang wajib al abda ing saben-saben kawula. Pokoknya setiap orang yang merasa menjadi hamba Allah ini wajib mempelajari ini. Apa sing wajib? Tahsiluhu ngasilaken ing ma minal ilmi saking ilmu lah amalah halat lama halata hale mesti. Wa ta'ayana lan dadi fardu ain apa farduhu fardune ma bisa itulah bija kelawan sekirane ora bisa ora laka kedue sira apa sing ora bisa ora min dzalika saking kono-kono tahsil. Maka kalau semua yang diterangkan tadi mulai yang minimal, maksudnya ora kena ora ini minimal, paling tidak harus tahu soal yang wajib-wajib itu. Jadi mungkin di tengah jalan nemu masalah baru takok. Masalah-masalah waqiah baru ditanyakan kepada yang lebih ahli. Nah, bagi wong sing kepotokan dadi yang lebih ahli ini, maka dia menjadi fardu ain mempelajarinya. Nisbatnya nuwun sewu jadi kepala KUA karena kepotokan soal nikah, talak dan rujuk dan lain-lain, maka seorang kepala KUA harus mempelajari secara spesifik. Bagi kepala KUA fardu ain memperdalam soal-soal yang berkaitan dengan nikah, talak, rujuk, wakaf dan lain-lain. Jadi fardu ain bagi KUA, tapi bagi wong awam ning ngerti lek wakaf itu sunat. Terus wong gue piye, syarat saya wakaf piye? Iku siji kewajibane wong sing wakaf kuwi, tapi kewajibane kaya KUA sing kepotokan atau kiai desa setempat itu yang menjadi pusat pertanyaan. Itu menjadi fardu ain bagi sing nandangi fardu kifayah. Diarani fardu kifayah itu dinisbatkan bagi seluruh orang jadi fardu kifayah, tapi bagi wong sing kepotokan nandangi fardu kifayah menjadi fardu ain. Kaya umpamane jadi petugas haji. Jadi petugas haji dia wajib mempelajari haji sampai seluk beluk-beluknya, sampai kemungkinan-kemungkinan kejadian-kejadian yang mungkin akan dilakukan orang haji, masalah-masalah yang timbul di tengah-tengah perjalanan haji. Itu bagi seorang pemimpinnya, apa kepala rombongannya wajib mempelajari itu. Sehingga masing-masing anggota yang awam yang hanya tahu bahwa haji itu wajib karena dia sudah kepotokan apa iso budal haji, maka dia secara global syaratnya haji apa, rukunnya haji apa, fardune haji apa, sunate haji apa dipelajari, sing batalno haji apa, wes secara global wajib tahu. Tapi nanti soal pernik-pernik yang kecil-kecil itu menjadi fardu kifayah bagi ya, semua orang yang haji, tapi menjadi fardu ain bagi pemimpinnya, bagi penuntunnya. Niku lek saged dibagi ngoten sakjane mundak irit. Wong ngaji niku sakjane mundak irit. Bagi wong awam ngaji niku mboten kathah-kathah. Mergo wong awam duwe fardu kifayah liya. Duwe fardu kifayah liya sing untuk penyelenggaraan kehidupan sangat menyeluruh niki. Ngoten. Lha kabeh dadi kiai kabeh terus piye? Lha kabeh dadi petani kabeh terus piye? Maka jadi kiai juga fardu kifayah, menjadi petani juga fardu kifayah, menjadi pemimpin politik fardu kifayah, menjadi kepala desa fardu kifayah, menjadi KUA fardu kifayah, menjadi dokter pusat, seterusnya fardu kifayah. Tapi sing fardu ain niku dokter wajib salat, maka dokter pun wajib belajar salat. Petani wajib salat, berarti petani pun wajib salat. Nah, berarti jadi fardu ain. Tunggu, tunggu. Batas minimal sing diomong ini. Nah, enten malih sing menurut keterangan Imam Ghazali, saking kata-kata, saking hadis Rasulullah sing sami niku wau, niki mulai ngono sekedhik, enten dawuh thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, muttafaqun alaih. Enten malih dawuh Kanjeng Nabi itu thalabul ilma walau bissin. Utlubul ilma walau bisin. Nah, terus ini kok enek dawuh utlubul ilma walau bisin, terus enten dawuh thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, itu terus pundi? Nah, sing walau bisin itu sing fardu kifayah niku. Kalau memang di desa itu ibaratnya sak Indonesia blas ora enek sing duwe ngelmu pertanian, ngelmu tentang seluk-beluk pertanian, ngelmu tentang pertumbuhan pertanian yang benar, ngelmu tentang pemberantasan hama tanaman, sawane ngono. Sak Indonesia blas ora enek sing iso. Maka sak Indonesia dosa kabeh. Nah, untuk itu harus belajar. Maka untuk mempelajari penyakit-penyakit walaupun sampai ke negeri Cina pun harus diuber. Ngono maksudnya. Sak desa kono umpamane. Sak desa kono ora enek sing iso apa jenenge, ora enek sing iso ngobati wong lara. Delalah sak desa kono iku lara weteng kabeh. Lara weteng kabeh. Maka harus dicari ilmu tentang lara weteng walaupun wis dincano ilmu teko wone Jakarta gak mempan anu ketepakan upamane enek sing ahli lara weteng iku manggone ning Amerika, sampai di Amerika pun ilmu tentang lara weteng yang aneh itu harus dipelajari. Itu makanya nah, dalam hal soal sing ilmu fardu ain wau faridatun ala kulli muslimin, setiap orang Islam harus mencari ilmu, maka semua mengaku wajib. Dari sing ahli tauhid ya wajib belajar tauhid, sing jadi ahli tasawuf wajib belajar, nah, sama sing ahli nahwu ya wajib belajar nahwu. Jadi mergo lek gak belajar nahwu sorok gak ngerti bahasa Arab, lek gak ngerti bahasa Arab gak paham Quran hadis, lek gak paham Quran hadis gak iso nglakoni ibadah sing sak kerpe. Nek sing ngono ilmu faraid ya wajib. Mergo ilmu faraid kuwi lek ora diterpi tenan, barang warisane dadi syubhat kabeh. Makane untuk mengetahui sakjane hak waris iku sapa-sapa sing didumi, maka harus belajar ilmu faraid. Nek wis macam-macam semua ngaku wajib. Ngaku wajib. Dan terus sajane ya napa niku sajane? Sajane. Waladhi yang bagi an yaqta'a bihi al-muhassil wa la yastarifu fihi ma sanahu. Ihya halaman selangkung tapi terbitan Beirut, nek sing terbitan Mesir juga halaman pinten iki. Untuk memutuskan rebutan penting ini perlu wonten terus Imam Ghazali yang tidak diragukan lagi, yang memang harus seharusnya diputus, yaitu penjelasan yang akan saya terangkan itu. Nah, penjelasannya itu sulit. Kalau ini pun malah malik gitu alik sik. Wa huwa utawi penjelasan tentang ilmu iku anal ilma kama qaddamnahu fi khutbatil kitab yang qasimu ila ilmi muamalatin wa ilmi mukasafatin. Terus menurut Imam Ghazali, ngelmu ini terbagi menjadi ilmu tatanan perilaku, jenis ilmu muamalah, dan ilmu yang untuk mukasyafah, membuka rahasia, asalnya gak ngerti ben ngerti, ini jenenge ilmu mukasyafah, asalnya gak ngerti ben ngerti, ngerti jobone pengen ngerti jerone, wis ngerti jero pengen ngerti jerone. Nah, itu untuk membuka buka buka buka, itu namanya ilmu mukasyafah. Nah, ilmu untuk batasan aktivitas itu namanya ilmu muamalah. Bergolek sing ilmu mukasyafah niku pun mboten urusane menungso. Lah, nek dudu urusane menungso ya ora wajib. Niku pandume Gusti Allah. Pandume Gusti Allah. Tapi ilmu sing iso dipelajari, diikhtiari untuk menjaga perilaku rohani maupun perilaku jasmani, maka itu dinamakan ilmu muamalah. Ilmu yang berkaitan dengan perilaku. Perilaku lahir dan perilaku batin. Ya. Walaisal muradu bi hadzal ilmi la ilmu muamalah. La wal muamalatu allati kullifal abdul aqil al baligh ya, al amalu biha salah satu. Padahal yang namanya perilaku, laku lahir maupun laku batin, yang harus dilakukan oleh setiap orang, seorang hamba yang sudah punya akal, yang sudah cukup umur. Ngene iku enten tiga. Nomor 1, meh mirip mawon kali ilmu, pancen sing aran padha. Cuma ini serada bentuk-bentuk cara penuturan. Jadi ku nomor 1 tentang aturan i'tiqad, kepercayaan sing diringkes dadi ilmu tauhid. Nomor kalih tentang fi'lun wa tarkun, mengerjakan dan meninggalkan. Apa yang harus dikerjakan dan apa yang harus ditinggalkan. Dan ini menyangkut dua hal. Apa yang harus dikerjakan secara hati dan apa yang harus ditinggalkan secara hati. Begitu pula apa yang harus dikerjakan secara lahir dan apa yang harus ditinggalkan secara lahir. Berarti nggih meh padha mawon. Mula sampai digambarke iki upama tadi enten tiyang. Nggih. Niki metu mani dhuwur. Nggih. Jam saya saderenge dhuwur kira-kira jam 10. Nggih. Utawa umure pas yen lahir itu jam 10 awal. Dihitung hitung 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 hitung, umur 15 tahun ini 360 dina ping 15 niku pas ketemune, niku pas jam 10 awal niku ya. Maka pertama kali yang harus dipelajari orang itu adalah dua kalimat syahadat. Ini ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, niku kudu dipahami, kudu dingerteni maknane. Lah, ini enek sing ndisiki takjil si urung balig wis belajar ayo ala ya, itu siap-siap. Nah, tapi dereng wajib, dereng wajib. Tapi itu siap-siap untuk pendidikan. Lah, terus batasane maknane la ilaha illallah itu pripun? Apa tak kudu diskusi dhisik? Terus buktekne nganggo dalil-dalil akli. Terus bareng teman-teman dhisik. Pokoknya ora la ilaha illallah ku ngene wae ora ana apa ngoten niku kudu dibahas sampai betul. Sing penting untuk cukup bagi dia ilmu tentang la ilaha illallah adalah dia membenarkan, meyakini, percaya dengan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, meyakini dengan keyakinan yang kuat sehingga dia tidak ragu-ragu lagi. Dan Karena kalau soalnya soal itu, maka dia tinggal bisa dengan cara taklid. Taklid ini melok-melok lah, kasih tua kok asli pengertian itu sebuah manut kiai-kiai, manut bapak. Boleh, atau mendengar berita, moro-moro hatinya mantep, bisa, itu bisa terjadi. Krungu kabar terus mantep. Ujungnya hati wong beda-beda. Nah, kalau itu sudah dilakukan, maka namanya dia sudah memenuhi kewajiban saat itu. Memenuhi kewajiban saat itu. Jadi terus di tengah-tengah perjalanan keislaman yang muncul persoalan yang membuat dia ragu, maka dia wajib mencari ilmu tentang bagaimana menolak keraguan itu. Nah, lah maksudnya piye sih dimaksud cukup untuk kewajiban waktu ini? Maksudnya piye? Upama bar kuwi dhek kok mati. Urung sampai salat zuhur, dhek leh kewajiban dadi mukallaf iki jam 10 awan mang. Kan durung salat zuhur kok, urung wajib salat, kewajiban salat durung mlebu kok. Maka seandainya jam 10:30 moro-moro mati, bar melajari asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar, terus saya bersaksi tiada Tuhan kecuali Allah dan saya meyakini bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Secara global dia paham bahwa Allah itu Maha Esa, berkuasa, memberi perintah dan larangan, menghendaki seluruhnya ini kekuasaan Allah. Dia yakin mantap, bar ngono delalah angin ribut dia ketiban blandar mati. Umpamanya ngono. Maka itu sudah nggak salah, sudah benar. Kalau toh ada yang wajib selain itu, sudah barang tentu kalau nanti ada penemuan-penemuan baru, masalah-masalah baru, jenenge awarid yang berhadapan dengan dia. Dan saat ini sing dimaksud awarid itu contohnya terus ini ngawarid ilmu lho ya, ngawarid keyakinan. Napa contohnya? Dia wajib mempelajari soal-soal baru. Itu seandainya piyambake hidup setelah balik iku wau urip sampai dugi sholat zuhur. Nah, maka di saat jam 12 siang sudah waktu sholat zuhur itulah baru wajib, dan wajib nek sampai kuwi sampai jam 12 awan iku mang kok urung belajar. Sampai jam 12 awan kok urung belajar sholat zuhur, urung belajar wudu. Seandainya itu kesusu kena mati, maka dia termasuk dosa. Lho, nomor wis kedunungan wajib ora ndang dilakoni. Mane sing apik yo pelajaran ini diulang terus cilik, dadi upama pas baru bareng jegrek mati wis ora kedosan. Ngono pentingnya siap-siap kuwi. Ini jenenge pelajaran sing berkaitan karo pekerjaan lahir. Gitu lho nggih. Pekerjaan lahir harus dilakukan seperti itu, seterusnya sampai oleh sholat asar wajib melajari sholat asar, sholat maghrib wajib pelajari sholat maghrib sampai subuh. Nah, nanti sampai zuhur lagi kan sisa ini ada nerusno. Nah, di samping itu dia harus pelajari, harus pelajari bagaimana tata krama batine, tata krama batine, tata krama sing berkaitan karo atine dheke, niat iku piye, niat nggone ning ati kan kabeh ibadah syaratnya kudu niat, lah niat iku piye. Lah niku sing kudu dipelajari. Dan saterusnya sampai engko menangi poso bulan Ramadan tanggal 1 napa malam. Ramadan tanggal 1 dia wis wajib mempelajari poso. Dan jelas langsung piye daftar haji wajib belajar manasik dan seterusnya dan seterusnya. Dan terus ilmu sing berkaitan karo aku yang harus ditinggalkan itu apa? Maka mulai saat itu dia harus tahu mana yang dilarang oleh Allah berupa mungkin mulai kata-kata sampai perbuatan harus dipelajari. Dan wa amal i'tiqadat, anapun soal i'tiqadat, i'tiqadat itu bangsa keyakinan-keyakinan, wa amal qulub dan amal-amal yang berkaitan dengan hati, maka itu bagi dia wajib mempelajarinya menurut bahaya yang muncul. Bahayanya apa? Dia kalau senang pamer, maka dia wajib belajar mempelajari seluk-beluk tentang pamer itu untuk dihindari. Betul. Umpamanya seandainya di dalam hati dia mulai ada keraguan tentang makna-makna kalimat syahadat, dia kok mulai ragu-ragu, syahadat itu bener tau ora? La ilaha illallah itu enggak bener ya, Muhammad itu enggak utusan Allah tenan ya. Ini kok mulai muncul ragu-ragu ngono, maka dia wajib mempelajari ilmu yang bisa sampai menghilangkan keraguan itu. Loh, ada. Nah, kalau sampai ragu-ragu, nggak muatap, ya secara banyak main desa utul sekali digawi jeng sunan ya bumi sunan percaya sampai tuwek mati ya sugih ngoten niku, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah niku setunggal semua mantep ya, ora ragu-ragu blas sampai mati, walaupun dia ora ahli ilmu tauhid, wong ngono kuwi selamat. Lho, ngono sajane ora akeh lek soal belajar ilmu ini. Mula kontak-kontak lintasan-lintasan bangsa jero ati sing saged memperkuat keyakinan itu sebagian enten sing kemrentek secara watak, artinya ya memang cilik dia moro-moro mantep lah enek Gusti Allah, enek wong ngono enek gitu ya, ono terus pokoknya enek Gusti Allah ya, enek Tuhan itu ada, cuma dia menawa urung jenenge, tapi krana cilik iso TK wis guna la ilaha illallah mau ucap pujian barang, maka enek sing krana mendengar dari lingkungannya. Nah, kalau di daerah itu ternyata sangat banyak orang yang menalar-nalarkan akidah yang bermacam-macam. Kalau di daerah itu banyak orang kok menawarkan berbagai macam bentuk kepercayaan yang reno-reno, maka dia wajib mempelajari apa saja penawaran-penawaran akidah itu yang tidak boleh diterima dan yang boleh diterima. Walaupun nuwun sewu, mungkin penawaran kepercayaan itu munculnya dari daerah yang bukan Mekah, daerah yang bukan daerahnya Rasulullah. Tapi kalau kepercayaan dan keyakinan, soal keyakinan dan soal kepercayaan itu kok cocok dan tidak mengganggu keyakinan kita la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, maka itu nggak masalah, nggak masalah. Tapi kalau sampai itu mengganggu, maka dia wajib mempertahankan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan itu bagi yang baik khusus pribadi. Dan kembali seandainya yang Islam itu berada pada daerah seperti penuh dengan berbagai macam transaksi. Transaksi sing yo enek sing riba, enek sing ora riba, pokoke campur baur ngono kuwi. Wong dhek dodole ning pasar umum. Maka dia wajib mempelajari mana transaksi yang riba, mana ada tidak. Nah, niku mulane terus akhirnya kudu berkembang. Wong iku kudu dengan terus karena pertumbuhannya tepan deh balik kalau ndek anaknya seorang pengusaha besar, maka dia digadang-gadang untuk meneruskan usahanya bapaknya. Nah, maka dia wajib mempelajari tentang seluk-beluk transaksi akad ya, yang sesuai dengan ajaran Islam mana, yang tidak yang mana, lalu bagaimana solusinya. Nah, itu harus dipelajari, wajib main bagi wong iku. Sing tani ya kan, wong tani itu ya wajib ngerti seluk-beluk tentang pertanian, terus piye carane kerja ning sawah, piye carane lek kaya nek wong tandur terus diumpahi panenane iku jenenge apa, iku sing halal sing ndi, sing haram sing ndi. Dan dia jadi buruh tani, dia harus tahu mana pekerjaan yang boleh, mana dan tidak boleh. Ini wajib dipelajari. Dan itu berkaitan kali apa perilaku sing berkaitan kali meninggalkan. Jadi harus pelajari mana yang harus ditinggalkan. Itu dipelajari. Termasuk mana yang ngomong itu saya enek sing kebacut haram, enek sing ora haram. Nah, semono ini soal i'tiqodat ngoten. Keyakinan itu mana yang boleh, mana dan tidak boleh. Dan nah, termasuk malih karena pertumbuhan wong balig niku wau sret berkaitan kalih soal napa wau, fi'lu kalih tarku, fi'lu kalih tarku sing berkaitan kalih soal napa lakune ati, kaya hasud, kaya cethil, kaya takabur, kaya ujub, kaya riya. Nah, niku kan lakune ati sing ora oleh. Bener. Lakune ati sing wajib apa? Sabar, ikhlas, tawakal, taubat, terus ridho, taslim, tafwid, mahabbah ilallah, dan seterusnya dan seterusnya. Itu bangsa jero kabeh. Ini piye carane? Ya, itu pun harus dipelajari. Oh, ngoten. Lah nek pun niku pun dipelajari ilmu tentang perilaku, baik perilaku lahir maupun perilaku batin maupun perilaku keyakinan, itu saya dipelajari semua. Sebenarnya itu saja cukup untuk bekal ibadah. Ini di tengah-tengah perjalanan ibadah itu ada sesuatu yang memang harus diketahui, baru kalau sudah ada sesuatu itulah dia wajib mempelajari. Betul. Jadi orang kok terus deh fardu kifayah, jadi pengusaha pedagang, wah melok ngurusi soal nikah talak rujuk, ya malah duduk pegaweane, duduk tugasnya. Nah, kecuali lek dia memang jadi kiai, menjadi patokan umat semua tanya, maka dia harus mempelajari semuanya. Mulane dawuhe sapa iku biyen, nek mboten salah Ibrahim bin Adham, ngelmu kuwi lek kanggo ibadah, kanggo nyelametno ibadah awake dhewe iki jane ora akeh-akeh. Ora akeh-akeh, sing akeh kuwi ngelmu sing dienggo ngladeni wong. Tegese jaga-jaga lek ditakoki wong, lha iku pancen kudu akeh. Termasuk sing kudu dipelajarine nisbate kuwi Joko arep rabi, wajib mempelajari tentang seluk-beluk pernikahan, wajib mempelajari mana haknya suami dan mana haknya istri, mana kewajiban suami dan mana kewajiban istri. Kalau tidak bisa terjadi apa yang sama lakukan. Sing wajib-wajib malah mbok tinggal. Mergo kowe mburu kesunatan. Kaya upamane nuwun sewu niki. Dawuh perintah wa ashiruhunna bil ma'ruf. Setiap orang Islam itu wajib mempergauli istrinya dengan baik. Lah kok mburu kesunatan. Bendina nuwun sewu niki upamane. Nggih, kula semaan kono ziarah rono, ziarah rono, ziarah rono. Sementara bojone ning omah gak rido. Lha ziarah rono iku mung sunat ngono lho. Padahal ngurusi bojo kuwi wajib. Lah kan guru sunat tinggalno wajib. Lah itu harus dipelajari betul. Piye cara penyelesaiannya? Itu namung contoh mawon. Jadi yang penting kula panjenengan jangan terjebak, maksudnya ini mempelajari ilmu-ilmu muamalah itu jangan sampai terjebak melakukan sesuatu sing tingkatnya sunat yang wajib, utawa sesuatu sing wajib-wajib gak dilakoni itu buru sing sunat sunat ya. Ben paham, ben pas lakune ini pas karo napa sing diperintahne Allah Subhanahu wa taala. Bon niku penjelasan sing serada minggu sing keterangan saking kitab Ihya sing menjelaskan soal fardu ain. Ilmu sing fardu ain iki sing pundi. Bon. Saniki enten kemungkinan pertanyaan. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira. Fahal yaftaridu alayya an ata'allama min ilmi tauhid ma anqudu bihi jami'a milalil kufri wa ulzimahum hujjatal islami wa anqudu bihi jami'al bidai wa ulzimahum hujjatas sunnah. Fal yuftaradu ana to diwajibaken. Nek kowe takok saiki ana to diwajibaken alaya ing atase kula. Napa kula niki wajib? Apa sing wajib lan ata'allama yen to belajar sapa kula? Min ilmi tauhid saking ilmu tauhid. Belajari apa? Belajari ma ing seluk-beluk ilmu. Angkudu kang bantah sapa sira, sapa kula. Bihi kelawan ilmu wau bantah jami'a milalil kufri ing sekabehane agama-agamane wong kafir. Napa perlu kula belajar bantah mematahkan argumentasinya agama Kristen, argumentasinya agama Hindu, argumentasinya agama Katolik, argumentasinya agama-agama saliyane Islam, supaya ben ketok Islam itu unggul. Napa setiap orang wajib belajar itu, Pak? Utawa wa ulzimu lan netepaken sapa kula ing wong kafir wau netepaken hujatal islami ing argumentasi Islam, utawa wa angkudu lan kula mempelajari ilmu tauhid sing angkudu saged ngrusak sapa kula, saged membantah sapa kula bi kelawan ilmu wau bantah jami'al bid'ah ing sekabehane pira-pira bid'ah. Napa setiap kepercayaan-kepercayaan sing model-model justru bid'ah-bid'ah sing dilakoni kudu kula bilani, kula bantah. Wa ulzimu lan netepaken sapa kula ing wong sing ahli bid'ah hujjat as-sunnah ing alasan utawa argumentasi wong ahli sunnah. Terus pundi dawuh Imam Ghazali? Fa'lam mongko ngerti sapa sira ana hadza saktemene iki belajar argumentasi untuk melawan, menaklukkan argumentasi agama-agama lain iku fardun wajib ala kifayah ing atase kifayah, itu fardu kifayah. Jadi tidak harus semua orang melok ngomong soal kaitannya akidah Islam karo sing dudu akidah Islam. Lho ngoten. Soalnya lek mboten ngoten mengke ngomongnya ngawur. Akhirnya ngomong model fanatik. Pokoknya lho, malah Islam gak sida ketok unggul, malah ketok elek. Lho ngono. Tuh kudu ngerti batas-batas mana yang wajib ditaklukkan dan mana yang tidak, harus ngerti. Lho kadang-kadang wong kadung fanatik agama iku gebyau ya, seluruh pelajarannya agama dianggap elek kabeh. Nek mboten ro ngoten terus kabeh dianggap elek terus diubah. Enek, nuwun sewu niki, enek wong loman, delalah agamane Kristen. Tanggane sing Islam digawe beras, digawe macem-macem, anake di sekolahne. Lha sampean krono sing ana ning wong Kristen, sing sampean wong Islam gedhe karo wong Kristen. Akhirnya sampean melok gedhe ngene wong lelek, lha itu lucu. Lha kok malah gedhe wong lelek? Lha padahal agama Islam kan nganjurno wong lelek. Lha iki jenenge, nuwun sewu, ketika kita terkena isu tentang sesuatu yang berkaitan dengan akidah, itu sudah barang tentu sing dijogo akidah saja. Kan gitu. Jangan soal perilaku lah, soal perilaku itu kan jenenge wong ora usah agama kan yo perilaku. Nah, di situ ada istilah ma'ruf mungkar, itu harus dipahami betul. Nah, dan itu, lah sing memahami siapa? Ya sudah barang tentu tidak semua orang ya, harus kelompok-kelompok atau tokoh-tokoh aja, pemimpin-pemimpin harus tahu itu. Dan untuk mempelajari itu fardu kifayah. Fardu kifayah. Kifayah sampean sing sampean tekuni. Sampean kifayah ya apa? Pedagang. Ya sampean tekuni. Fardu aine sampean berupa berdagang. Sampean fardu kifayah ya apa? Jadi dokter. Ya sudah, pelajaran tentang seluk-beluk tentang kedokteran sampean pelajari, mana kelakuan dokter yang diperbolehkan oleh syariat, mana yang tidak. Umpamane contohnya kaya duwe pasien ayu. Oh, duwe pasien ayu. Sebenarnya secara kewajiban ya seorang dokter wajib nangani itu. Tapi secara seorang muslim di dalam hatinya ada kerentek-kerentek ngeres. Nah, itu dia harus belajar. Nah, kok ya carane nanggulangi ngeres ati nalika kepethuk pasien sing ayu ngono kuwi. Itu perlu belajar tasawuf dokter. Tasawuf dokter sing ngono-ngono kuwi. Gitu. Terus tentang umpamane pas nyuntik oleh opah. Lha opahe kurang. Terus atine gak ikhlas. Nah, seluk-beluk tentang mengapa oleh opah kok gak ikhlas? Bagaimana cara menanggapi opah ketika mengobati lalu dapat opah itu, cara notone aku pas nampa opah itu piye? Nah, itu harus dipelajari. Begitu pula profesi-profesi lain harus tahu mana yang diperbolehkan syariat dan mana yang tidak, sekaligus harus tahu arti nalika melakukan profesi itu gimana. Seorang pengacara, seorang petani, seorang guru, seorang pegawai negeri, seorang politisi, apapun itu tatanannya itu dipelajari. Kalau ada pemimpin liya jadi pemimpin kok hasud, itu caranya gak hasud piye? Dan seterusnya dan seterusnya. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ni'amahu wa Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa la tawfiq lana wa qulubana sayyidina fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.